Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman 6 ya, wa yustahabbu qiraatul jamaah. Niku lho Pak. Narasi. Bismillahirrahmanirrahim. Yustahabbu qiraatul jamaah mujtami'in sawan kanat mudarasatan aw idaratan wa tajuzu qiraatul Qur'an bil qiraatil mujma'i ala tawaturiha duna riwayat syaddah. Bismillahirrahmanirrahim. Yustahabbu lan den demeni atau den sunnataken apa qiraatul jamaati macane kumpulane wong, macane jamaah mujtami'ina hale padha kumpul kabeh. Sawa kanat padha uga ana sapa jamaah, padha uga ana apa qiraah kenging. Aniku mudarasatan rupa dersan. Au idaratan utawa rupa giliran mupeng. Au idaratan utawa rupa giliran. Wa tajuzulan menang apa qiraatul Qur'ani maca Qur'an. Apa qiraatul Qur'ani maca Qur'an. Uli maca bil qiraati kelawan pira-pira wacan. Kelawan pira-pira wacan al mujma'i kang wis den mufakati. Al mujma'i kang wis den mufakati apa ala tawaturiha ing atase gilir gumantine atau tumpo-tumpone qiraat ing atase mutawatire qiraat kene. Lanten sampun dadi istilah. Kalau mutawatir berarti jelas. Nek cara nikune mu'an-an hadis. Mu'an maksudnya niku hadasana sinten an sinten an sinten an sinten sampai Kanjeng Nabi. Mu'an lah. Dan ini mutawatir artinya sampun tumpo-tumpo sanadnya jelas. Runtut qiraah itu sudah ada qiraah model seperti itu. Tapi nek saniki pun jelas. Nek teng wilayah kita sebenarnya tinggal bagaimana mushafnya. Mushaf qiraahnya sinten nggih sampun jelas qiraahnya nggih itu. Nah, yang dimaksud di sini wa tajuzu nambah qiraatul Quran bil qiraatil mujma'i ala tawaturiha. Diperbolehkan membaca Al-Quran dengan bacaan-bacaan yang penting itu sudah dimufakati bahwa itu boleh. Nah ini cara bahasa sini nggih qiraah sab'ah. Dunar riwayati dudu pira-pira riwayat asyadzati kang nrecel atau kang syad apa riwayat atau yang keluar dari garis apa riwayat. Waman lan sapane wong sileman qira'a kang maca sapa man bisa dadi kelawan qiraah kang syad. Qiraah kang recel atau kang keluar dari niku. Yajibu mongko wajib apa ta'rifuhu meruhaken ing man. Tapi niki sekadarnya. Nek wilayah kita kan bacaan sudah jelas qiraah Qur'annya seperti itu. Qur'annya seperti itu dan semua ada pembacaan yang tidak seperti itu kan kita sangat yakin kalau itu bukan karena dia membaca qiraah yang lain, tapi karena kesalahan ketika membaca. Ini wajar, kita nggak perlu menyatakan memberitahukan wah qiraah seperti itu haram. Itu nggak perlu, sebenarnya dirasakan mawon. Ya jibu mongko wajib apa ta'rifuhu meruhaken ing man bitahrimiha kelan den larange qiraah kang syadzah niku. Kama kaya perkara alihi kang iku netepi ing atase makma sapa al-jumhuru agung-agunging ulama. Nggih.
Qiraat syadzah seperti yang jelas nih kok. Awal-awalnya ada wonten nahwu niku. Innallaha bari'um minal musyrikin wa rasulah napa wa rasuluh napa wa rasulih. Niku qiraah yang jelas. Kalau dibaca salah itu kalau dibaca wa rasulih itu berarti atofnya ke musyrikin, dibaca wa rasulah berarti atofnya ke Allah. Allah dan Rasulnya bari'un terbebas dari prasangka orang-orang musyrik. Kalau dibaca wa rasulih Allah terbebas dari prasangka orang-orang musyrik dan prasangka Rasulnya. Maknanya jauh. Itu jelas dilarang. Makanya kalau itu jelas. Makanya terus didamel pelanggaran nahwu. Ingkana lamun ono sapa man ana iku jahilan wong kang ora ngerti. Wa ta'ziruhu lan wajib ngapokaken ing man. Tak nakzir ing man wa man uhulan nyegah ing man nyegah minha saking qiraah. Ingkana lamun ana sapa man ana iku aliman wong kang wis ngerti. Kalau sudah tahu tapi sengaja bacane sengaja damel guru-guru istilah. Wa idza tada'a lan nalika ngawiti sapa qariun wong kang maca bi qiraati hadil qurra'i lan wacane salah sijine para ahli wacan. Fayam bagi mongko seyugyo apa yastamirro yen to temerus sapa qari. Alal qiraati ing atase qiraah ing atase wacan biha kelawan hadil qurra atau qiraati hadil qurra niku. Madamas lagi langgeng apa al kalamu kalam pembicaraan oneku murtabiton hubungan apa kalam. Hanya ketika seseorang mengawali bacaan dengan bacaan salah satu ahli qira niku, contoh Hafiz bin sing masyhur teng wilayah mriki kan Hafiz ya, qiraahnya Hafiz. Kita membaca qiraahnya Hafiz. Maka seyogianya selagi kalam itu masih runtut, contoh wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba astakbar fa kana minal kafirin wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka. Sekalipun masih beberapa ayat tapi kalamnya masih satu lingkup. Ya seyogianya memakai bacaan itu, bacaannya Hafiz. Tidak pindah ke bacaan yang lain. Tapi nek kados kula jenengan nyuwun sewu kula nggih sami kula jenengan ngangge bacaan Quran kan pun jelas nggih mushafnya. Nyuwun sewu nek membaca dengan Quran itu kita kok memakai qiraahnya orang lain kan enggak bisa. Enggak bisa. Artinya ini kan berarti gambaran ini mungkin kalau seperti ini Qurannya mboten wonten harokate. Niku sangat mungkin kita memakai qiraah bukan qiraahnya satu hadil qurra. Kenapa? Nantinya kita membacanya berarti kan melalui apa yang sudah kita kaji atau apa yang sudah kita pelajari dari bahasa kita. Nah, berarti bisa jadi memakai qiraahnya salah satu qurra selain Hafiz, qiraahnya Utsman sinten niku. Dan itu sebenarnya mushafnya ya ada juga. Cuma mungkin tidak begitu diikuti peredarannya di percetakan wilayah Indonesia. Faidang kodo mongko nalika tuduk apa irtibatuhu persambungane kalam. Falahu mongko iku tetep kaduwe qari ayyaqra'a utawi yen to maca sapa qari bi ghairiha lan liyane qiraah atau qiraati ahadil qurra niku. Hanya dengan qiraah yang lain min anasab ayah niku.
Wal aula utawi kang li utama iku dawamuhu langgenge qori ngelanggengaken qori alal ula ing atase qiraah kang awal. Maksudipun qiraah niku fi hadzal majlisin dalam ikilah majlis wala tajuzu lan ora wenang apa al qiraatu wacan bil ajamiyati kan logat napa ajam logat daerah bil ajamiyati kan bahasa daerah mutlakon hale mutlak kama la tajuzu kaya udah ora wenang apa qiraah bijam'il qiraati lan ngumpulaken pira-pira wacan fi mahafilil ammati ing dalam pira-pira perayaan umum. Dunal arti lan tanpa den aturaken ala syuyukhi ing atase pira-pira guru. Ma'ama sartane perkara fihi kang tetep ing dalam fihi kang tetep ing dalam ardun atau ing dalam pengaturan niku. Wa tustahabu lan den sunataken apal qiraatu wacan. Apal qiraatu maca Quran bitartili lan tartil. Lawan tartil. Padahsine syauti lan uga den sunataken maca kelawan bagusaken suara. Tahsini syauti lan bagusaken suara. Bisyarti Allah takhruja lan syarat yen to ora metu apa qiraah. Lan syarat yen to ora metu apa qiraah an hududil wajibi saking pira-pira pelanggarane wajib. Syara'an ing dalam cara syarak. Bayane hudud min ikhraji kulli harfin min ikhraji kulli harfin nyatane ngetokake sakabeh huruf nyatane ngetokaken sakabeh huruf min makhrajihi saking makhraje huruf muafin tur nuhoni haqqahu ing hake huruf mustahaqqahu lan nggon den hakine huruf atau lan mustahaqqahu lan napa kang den haki huruf. Wa illa lan lamun artinya hukum yang ada pada huruf itu. Ya contoh ikhfa idgham, gunnahnya terutama atau bisa penunggalannya. Wa illa lan lamun ora. Ala lamun ora napa? Takhruja an hududil wajib atau wa illa lan lamun ora ono syarat niku. Kurihat mongko den makruhaken apa qiraah. Artinya bagusaken swanten. Wa tukrahu lan den makruhaken apa qiraah apa wacan maca Quran bil ifrati kelawan sembrono atau pepeko. Kelawan sembrono atau pepeko fil isra'i ing dalam nyepetaken. Fil isra'i ing dalam nyepetaken mutlakon hale mutlak. Bil ifrati lah niki ketika isra jangan sampai ifrat ini kata semua atau terlalu ifrat bisa jadi tembung napa ifrat kan bisa jadi kalau dalam bahasa ini farratu an kadza itu bisa jadi menjadikan napa seseorang melewatkan sesuatu bisa jadi seperti itu. Tapi ifrat bisa jadi itu bermakna sangat, sangat. Kalau bermakna sangat, waktu kurahu bil ifrat fil isra dimakruhkan bacaannya terlalu cepat, terlalu cepat mutlakon. Tapi kalau itu biasanya kan melihat keadaan. Nah, berarti melihatnya yang kedua, yang pertama tadi ifrat. Terlalu cepat yang mana menimbulkan banyak hal yang tertinggal yang mana itu harus dikeluarkan atau wajib dibaca. Nah, contoh napa ikhfa itu hamzah penunggalan mad
Wa tustahabbulan den sunataken apa qiraatu wacan aidon padha karo istihbab kang awal atau padha karo dhuwur. Bitadabburi klan ngangen-angen. Ngangen-ngangen wa tafahumi lan amri faham atau ngudi faham. Usaha faham. Bayu syghila klan yen to nyibukaken sapa al-qari'u wong kang maca. Tenungkulaken nyibukaken sapa al-qari'u wong kang maca qalbahu nyibukaken qalbahu ing atine qari. Nyibukaken bitafakuri klan mikir-mikir fi maknama ing dalam artine perkara. Fi maknama mikir-mikir fi maknama ing dalam artine perkara yulfidu kang ucapaken sapa qari bihi klan ma. Berusaha paham. Berusaha berarti belum tentu paham. Cuma namanya digambarkan dia orang yang membaca menyibukkan hatinya untuk berpikir apa yang dia ucapkan. Bahasa itu nih ayatnya kelalen. La ta'tu sholat wa antum sukaro hatta ta'lamu ma taqulun dalam keadaan mendem niku kan mboten angsal sholat. Sampai mana? Sampai seseorang itu tahu apa yang dia ucapkan. Lah, tahu yang dia ucapkan berarti sampun mboten mendem. Tapi cuma bahasanya kita tahu yang dia ucapkan di luar sholat atau tahu yang dia ucapkan di dalam sholat. Kalau yang diucapkan di dalam sholat itu nyuwun sewune sing mboten sukaro pun niku belum tentu sekalipun sebenarnya tahu pun belum tentu ketika sholat itu bisa khusyuk meresapi apa yang sedang diucapkan, apalagi yang belum. Belane tembunge bahasa ini niku nek salat, nek qiraah pun sami. Nah ini yang paling itu kan nggih merasakan bahwa itu kalamnya Allah Ta'ala, itu sampun cukup. Itu kalamnya Allah Ta'ala yang sedang kita taati dawuhe dan maos. Fi makna ma yulfidu bihi fayarifu makna kulli ayatin. Fayarifu mongko dadi sebab ngerti sapa man sapa qari makna kulli ayatin ing artine sakabeh ayat. Wa yata'ammalalan bisa ngangen-angen sapa man al awamiro ing pira-pira perintah wan nawahiyalan ing pira-pira cegah. Wa ya'taqidalan nekodaken atau ngiyakini sapa qari lan dadi ngiyakini sapa qari ngiyakini qabula dzalika ing nampa sakabeh mengkono-mengkono awamir wan nawahi. Qabul dzalika ing sakabeh mengkono-mengkono awamir wan nawahi. Wala basalan ora dadi bahaya bitakril ayat iklan baleni ing ayat siji. Wa tardidiha lan ngulang ing ayat hatta yatimma sehingga dadi sampurna lahu kadwe qari. Apa dalika mengkono-mengkono tadabbur, apa dalika mengkono-mengkono angan-angan niku. Hanya meyakini ngangen-angen dan meyakini nampi datang dawuh niku. Fa in kana mimma qassara anhu. Fa in kana mengko lamun ana sapa nggih. Fa in kana fa in kana mengko lamun ana apa
Nggih. Fain kana mongko lamun ana apa waduh niki napa robite ini benten dengan teks-teks kitab niku. Nah, teks kitab domir marjeknya itu pasti jelas terlihat. Nah niki fain kana mimma qusira atau qasira anhu fi mama do intadzara wastaghfara. Jadi karena domirnya itu kebacaannya, apa yang sedang dia baca. Nah, ini kalimatnya nggak ada, kalimat sebelumnya. Ontennya kan ayat, marjeknya. Fain kana mongko lamun ono apa makruh sing diwaca. Nah, kalimatnya mboten wonten. Fain kana mongko lamun ono apa makruh atau makuria yang dibaca oneku mimma setengah saking perkara kosoro kang wis pepeko sapa kang wis sembrono sapa qari anhu saking ma fima ing dalem mongso madu kang wis kliwat apa ma. Nah, seumpama dia melatih ayat di mana di situ menyebutkan suatu kesalahan-kesalahan dan dilalai itu adalah kesalahan yang pernah dia lakukan. Nah, maka i'tadzaro mongko gawe audzur sapa qari wastaghfaro lan nyuwun ngapura sapa qari. Aidza marra lan nalika liwat sapa qari bi ayatin kelan ayat fiha kang iku tetep ing dalam ayat zikru Muhammadin utawi den sebute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalla mongko nyuwunaken rahmat sapa qari alaihi ing atase nabi. Sawaunil qari'u padha uga wong kang maca wal mustami'u lan wong kang krungu. Wa ta'akkadu lan dadi kukuh apa dzalika mengkono-mengkono shalla alaihi shalla alaihi anda qaulihi ta'ala ing dalam nalikane dawuh Allah taala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha satemene Gusti Allah wa malaikatahu lan para malaikat Allah iku yusholluna padha maca sholawat atau padha nyuwunaken rahmat sapa Allah malaikatahu alan nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini namun bentuknya yang masing-masing. Sholawat minallahi ta'ala, sholawat minal malaikah, la sholawat minan nas dari kita. Itu bentuknya sendiri-sendiri. Kalau sholawat dari kita kan jelas. Hanya Nabi sampun aslinya tidak membutuhkan permintaan rahmat dari kita, tapi Kanjeng Nabi ibarat gelas sampun penuh kita memintakan rahmat pada Nabi balas pada kita, bahkan ada menyatakan berapa kali lipat. Nah ini doakan semuanya manfaat untuk kita. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina shollu padha nyuwunaken rahmat sira kabeh. Padha nyuwunaken rahmat sira kabeh alaihi ing atase Nabi wasallimu lan nyuwunaken keselamatan sira kabeh tasliman kelawan nyuwunaken keselamatan temenan. Nah tembunge shollu niku nggih bermakna shollu kama ra'aitumuni usolli. Shollu salato sira kabeh. Tapi dalam bahasa lain shollu padha maca shalawata sira kabeh. Mulane asli mana salat jamak nggih penyuwunan rahmat jenenge. Wa idza marra lan nalika liwat sapa qari bi ayati rahmatin kelawan ayat rahmat, ayat welas asih. Ada ayat kang nuduhaken rahmat. Istabsyara mongko bungah sapa qari.
Wasa'ala lan nyuwun sapa qari. Aw adabin utawa liwat aw adabin utawa tetemu kelan ayat patrapan, ayat hukuman. Asfaqa mongko welas sapa qari wa ta'awwadza lan nyuwun lindungan sapa qari. Au tanzihin utawa tetemu kelan ayat kang nyuciaken. Nazaha mongko bersihaken sapa qari wa azzama lan ngagungaken sapa qari. Au du'ain utawa ketemu kelan ayat doa, ayat kang nuduhaken doa penyuwunan. Tadarru'a mongko DP sapa qari wa talabalan nyuwun sapa qari. Wal yaqul lan becik ngucap sapa qari. Ba'da khatimati wattini ing dalam saise pungkasane surah ad-din wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Di akhir nih bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Ngucap bala inggih wa ana utawi ingsun ala dzalika terakhirannya sing pripun. Angger mboten diwaos mboten ngerti terakhirannya pripun. Pada khotimati wattini dalam saise pungkasana surah At-Tin. Wattini zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin laqad illal ladzina amanu wa amilus solihati falam kepripun dereng kelala akhirnya surah At-Tin napa sale napa jawaban-jawaban niku biasanya niku ngepasaken kados kula ki mbak niku rasa kula niku mboten niki surat napa yang penting ketika napa dawuh niku menuntut jawaban inggih maka nggih dijawab inggih. Bala inggih wa ana ala dzalika wa ana ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono perkara iku minasyahidina setengah saing wong kang padha nakseni kabeh. Wa ba'da khatimatil qiyamati lan dalam saise pungkasane surah al-qiyamah. Iki pungkasane nggih napa malih mboten paham. Bala inggih namung bala terus abada khatimatil mursalati lan ing dalam sawise pungkasana surah al-mursalat ngucap amanna billah ing dawuh amanna billah amanna ngimanaken atau percaya ingsun kabeh billahi ing Gusti Allah. Abada khatimatil mulki lan ing dalam sawise pungkasana surah al-mulk Allahu rabbul alamin ing dawuh Allah rabbul alamin. Abada fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lan ing dalam saise ayat fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Niki sawise surat Ar-Rahman napa setiap fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wala bi syai' min ni'matika rabbana nukadzib falakal hamd wala bi syai'in lan ora kelawan suwi-wiji minamika saing pira-pira nikmat Tuhan Rabbana duh pangeran ingsun nukadzibu nganggep goroh ingsun kabeh. Bener niki astu nikmat Tuhan kami hanya mboten menganggap semua ini kebohongan. Falaka mongko iku tetep kadhe Tuhan alhamdulillah sakabeh puji. Abanda khatimi wadduha lan ing dalam sawise pungkasana surah wadduha. Wama lan sawise wama lan sawise perkara ba'daha sawise surah wadduha yukabbiru maca takbir sapa qari. Nah niki pun biasa kaprah malah niki Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Terus nembe surah nintune sampai khatam. Dimulainya dari surah wadduha. Yukabbiru maca takbir sapa qari wal yakhfad lan becik nglirihaken sapa qari sautahu ing suarane qari biqalihi lan ucapane qari wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Oh niki sampun benten. Wal yukhfid lan becik nglirihaken sapa qari sautahu ing suarane qari biqalihi lan ucapane qari
Aqalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara Masih ibnullah. Wa qalat lan ngucap sapa yahudu kaum Yahud Uzairun utai Uzair iku ibnullahi putrane Allah. Qalat lan ngucap sapa nasara al-Masihu utawi Isa al-Masih iku ibnullahi anak lanange Allah. Wa nahwa dzalika lan sapadane mengkono-mengkono ucapan, mengkono-mengkono ayat. Ayat yang nuduhaken hal-hal yang mustahil bagi Allah taala. Wa idza niku kan maos lirih, nggih maos kan lirih mawon. Wa idza faraqu lan nalika wis ngrampungaken sapa qari minal Fatihati sang Fatihah yaqulu maka ngucap sapa qari amin ing dawuh amin. Niki pun masyhur ya. Wa yustahabbu lan den demen den sunahaken apa ayuk sira yen to ngakehaken sapa qari minal bukai saking nangisi indal qiraati saking nangis andal qiraati nalikane maca wat tabaki lan ngudi-ngudi nangis lan ngudi-ngudi usaha liman kadhe wong layak diru kang ora bisa ora kuasa sepepan alihi ngatasé buka wal huzni lan susah wal huzni lan ngakehaken atun ala minal buka nggih wal huzni lan ngakehaken susah ngakehaken susah sing berguna wal khusyu'i lan khusyuk wa tariqu takallufil bukai utai dalan cara ngudi-ngudi nangis iku yukhdira yen to nekaken sapa qari fihi ing dalam qari nekaken al husna ya al husna tapi niku tetap nggak dijaga jangan sampai nangisnya bukan li ajli ma yuqra'u tapi sendiri apa artinya bukan tapi nanti kan memang kata dibuat-buat pun niku sae dibuat-buat pun niku sae padahal kalau secara ini biasa ini pun ya benar-benar yang munculnya dari hati ayat fil khuzna ing rasa susah faminal khuzni maka saking rasa susah yang sya'u cukul apal bukau tangis wajhu ihdharil huzni utawi dalan nekaken susah diberi jalan juga ini iku ayat amala yang to ngangen-angen sapa qari ngangen-angen sapa man maing perkara fihi kang tetep ing dalam Quran bayane ma minat tahdidi nyatane uli meden-medeni wal wa'idi lan uli ngancam atau lan ancamani wal mawathiq lan pira-pira janji wal uhudi lan pira tegese pira-pira janji sumaya ta'ammalu mengkono li ngangen-angen sapa qari fi taqsirihi ing dalam pepekane qari dalam pepekane qari fi imtisali awamirihi ing dalam pepeko imtisali awamirihi ing dalam nurut ing pira-pira perintah Quran wa zawajirihi lan pira-pira cegahe Quran fayahzana mongko dadi sebab susah sapa qari la mahalate hale mesti wayab kilan dadi nangis sapa qari falam yaghfirhu mongko lamun ora bisa nekaken sapa qari hu ing huznun atau ing mafihi hazina mongko susah sapa qari fa'ilam yahdurhu ini ampun niki napa niki dadi fa'il mawon fa'ilam yahdurhu mongko lamun ora bisa teka hu ing qari apa huznun rasa susah wabukaun lan tangis kama kaya perkara yahduru kang bisa teka apa huznun
teko nekani arbabal qulubi ing pira-pira ati ing pira-pira kang duweni ati asyafiyati kang bersih apa qulub. Falyabki mongko becik nangis sapa qari. Mongko becik nangis sapa qari ala faqdi dalika ing atase kasepen mengkono-mengkono rasa napa ing atase ala faqdi dalika ing atase kasepen mengkono-mengkono rasa susah. Minhu saking qari. Fa innahu mongko sak temene faqdi dalik iku min a'zamil masyaibi setengah saing luwih agunge pira-pira musibah. Wa istahabbu lan den sunataken. Wa istahabbu lan den sunataken apa yura'ya yen to ngreksa sapa qari. Ngreksa haqqal ayati ing hake pira-pira ayat. Fa idza marra mongko nalika liwatan sapa qari bi ayati sajdatin kelan ayat sajdah. Kelan ayat sajdah siji min ain sajadah tilawati saking pira-pira ayat sajdahe min sajadah tilawati saking pira-pira ayat sajdahe wacan sajadah mongko sujud sapa qari nadban kelan sunat. Khilafan halin ulayanil Hanafiyati maring wong-wong kang madhab Hanafi. Haitsu qalu sakirane padha dawuh sapa Hanafiyah. Padha dawuh atau ulama Hanafiyah biwujubiha kelawan wajibe sujud. Ketika ndukeni ayat napa sinetaken sujud. Nah bentene nek sujud tilawah kalian sujud tilawah dalam posisi sholat sudah nggak perlu diawali takbir, tapi namanya sujud napa kalau di luar sholat berarti perlu takbir itu untuk ngawali. Jadi kalau kita waktu lagi sholat lewat ayat saja langsung sujud nggak masalah. Tapi kalau di luar sholat ini nggak perlu takbir ini, perlu takbir. Nah, bahkan ada yang menyebutkan setelah sampun sujud pun didawakan kan salam. Kayak jadi memang benar-benar ya ada awalan, ada akhiran, sama seperti halnya sholat. Terus khilafan Hanafiyah haitsu qalu biwujubiha. Wa hiya utawi sajadatut tilawah inda Syafi'iyati mungguh ulama kang madhab Syafi'i fil jadidi ing dalam kaul jadid kaulnya Imam Syafi'i ini berarti betul inda Syafi'iyah tapi inda Syafi'i mungguh Imam Syafi'i fil jadid dalam kaul kang jadid. Kaul jadid hanya kaulnya Imam Syafi'i setelah ada di Mesir. Ada kaul qadim, kaulnya Imam Syafi'i ketika masih di Baghdad. Ada kaul jadid, kaul baru, ini kaulnya Imam Syafi'i setelah berada di Mesir. Inda Syafi'i fil jadid dalam kaul jadid wahya iku arba'a asyarata 14 apane sajadatan sajdah fil arafi suci dalam surah al-araf war-ra'di lan surah ar-ra'di wan nahl lan surah an-nahl was al-isra lan surah al-isra wa maryama lan surah maryam wasnani lan rong ayat rong surah rong ayat rong sajdah fil haji dalam surah al-hajj wal furqan lan surah al-furqan wan naml lan surah an-naml. Alif lam mim as-sajdah lan alif lam mim as-sajdah wa hamim as-sajdah lan hamim as-sajdah wan najmi lan surah an-najmi wal insyiqaqi lan surah insyiqaq wal alaqi lan surah al-alaq wa ma sajdatu syad ana utai sajdah kang tetep ing dalam surah asy-syad surah syad iku fasajdatu syukrin mongko sujud syukur. Syukur niku sujud ketika kita mendapatkan hal yang menggembirakan, yang mana itu di luar ikhtiar kita. Intinya hal menggembirakan kados nampi
hal yang tidak disangka-sangka yang membahagiakan. Nah, itu disunahkan kan sujud syukur. Indal Hanafiyati lan mungguh imam ulama mazhab Hanafi utawi napa sajdah iku arba'a syarata no 14 aidon padha karo Syafi'iyah maksudnya. Lakin bisqadi tsaniyatil haji tetapi kelawan ngukuraken ayat sajdah kelorone surah Al-Hajj wa isbati sajdati syad lan netepaken sujud syukur esot dadi sujud sajdah. Ainda Ahmad lan muga Imam Ahmad lan nggih lan iku tetep ing dalam ngarsane Imam Ahmad riwayatani utai riwayat loro ikhdahuma utai salah siji riwayatani iku Syafi'iyati kaya napa sajdahe Imam Syafi'i atau kaya sajdahe ulama mazhab Syafi'i. Wasaniatu tawi riwayat kang kaping pindho iku khamsa asyarata 15 apane sajdahe. Wa an Malikin lan saking Imam Malik lan saking Imam Malik qaulani utawi napa sajadat iku ana qaul loro. Awaluhuma utai kawitane qaulani iku Syafi'iyati kaya pendapatnya ulama madhab Syafi'i. Rasanya utai kang kaping pindho iku ikhta asyarata 11 ayat saja bisqatin najmi klan gugurakin surah an-najmi wal insyiqaq lan surah al-insyiqaq wal alaq lan surah al-alaq wa yad'u lan donga sapa qari fi sujudihi dalam sujud qari bima ulien donga bima klan perkara yaliku kang mantesi apa ma yaliku kang mantesi apa ma bil ayat iklan ayat allati yo ayat yaqra'uha kang maca sapa qari ha ing allati atau ing ayat landungane waktu sujud sajdah ini Bu sesuai bacaan yang menjadikan dia sujud niku. Ini berarti wa ishtaratu fi hadhihi sajdah syurutun. Wa ishtaratu lan den syarataken fi hadhihi sajdati ing dalam ikilah sajdah apa sing den syarataken syurutus sholati pira-pira syaratnya sholat. Salat itu kan hal yang harus ada sebelum memasuki salatnya. Salatnya sholat itu berarti menawi badhe nglambe sajdah di luar sholat niku nggih syaratnya sholat harus ada. Bayane min sitril aurati nyatane nutupi aurat. Wa istiqbal qiblati lan madhep kiblat wa taharati saubi lan sucine sandangan. Wal batini lan badan wal makani lan panggonan. Aman sapane wong lam yakun kang ora ana sepeman ora niku ala taharatin ing atase tingkah suci. Hendak tilawati ing dalam sawis ing dalam nalikane maca ya sujudu mongko bisa sujud atau ulih sujud sapa man ba'da ayat tahara sawise yen to sesuci sapa man. Ayusan nulan tersunatakan apa ayat ahada yang tahu niti sapa qari sapa man Al-Qur'an ing Qur'an. Wa iksira lan ngakehaken lan yen to ngakehaken sapa man qiraatihi saking maca ing Qur'an ma amkana kelawan sak kongange man atau ma amkana selagi kongang sapa apa iksar apa yuksiru. Fi kulli waqtin ing dalam sak kabeh wektu. Bila istisnain kelantan pun jabaaken tanpa mengecualikan waktu apa. Khilafan halin ulayani liman maring ulama karrohaha kang makruhaken sapa man ha ing qiraah ba'da salatil asri sawise salat asar. Wa qalan ngendika sapa man innaha satemene pada salat qiraah pada salatil asri iku min fi'lil Yahudi setengah sangi penggaweane wong Yahudi. Padahal ya, yang membedakan bacaannya ya jelas karena Al-Qur'an. Nah, tapi ini napa? Mulane ada khilaf cuman nggih didawakan teng mriki
saya ini bila istisnain ini didahulukan kaul jumhur, itu kaul yang sudah ittifaq. Cuma ada kaul setunggal kaul ulama yang menyatakan batasan makruh, tapi ini hanya sebagian kecil ulama. Tetap mulanya didahulukan tadi kaul jumhurnya semua waktu sunat membaca Quran. Walyakun lan becik ono apa yang tinahu merdi man biha klan qiraah apa itinahu ulih napa nemen-nemeni atau merdi man biha klan maca Quran klan qiraah iku ana iku fil laili iku nemke fil laili ing dalam waktu bengi. Fil laili ing dalam waktu bengi ana iku aksara luwih akeh. Artinya berusaha teman-teman ini maos Quran di waktu malam diusahakan lebih banyak. Likaunihi krana anane lail ana iku ajma'u luwih bisa ngumpulaken apa lail. Luwih bisa ngumpulaken qalbi maring ati. Qalbi maring ati wa abada lan luwih adoh apa lail. Lebih atuh ane syaghilati saking pira-pira perkara kang nyibukaken. Perkara kang nungkulaken atau nyibukaken. Wal mulhiyati lan pira-pira perkara kang nglalenaken. Wah, tapi nek seniki niku ya niku. Al mulhiyat niki sing kaya-kayane sekarang ada, justru malah lebih enak. Napa Facebookan. Facebookan jalan-jalan malam niku napa terus siang malam nek dawaken dengan iki pembacaan malam lebih dinikaken kelanten lebih jauh dari hal yang menyibukkan, lebih jauh dari hal yang ngelalekaken, yang melenakan. Padahal yang melenakan niku wau jadi warni-warni ya. Nah ini di zaman kita ibadah ibadah sekeco badhe suwalike sekeco kantun kita sendiri. Wa aswana lan lebih bisa ngreksa apa lail. Lan lebih ngreksa apa lail lebih njogo apa bengi, lebih njogo aniriyai saking rasa riya atau minariyai saking pamer. Wa ghairihi lan saliyane riya. Bayane ghairi minal muhbitati nyatane perkara kang bisa nglebur. Wal yahtaris lan becik njogo, becik ngreksa sapa qari min nisyanihi saking ngelalekaken ing Quran. Fa inna nisyanahu monggo sak temene nglalekaken ing Quran iku kabiratun salah gedhe. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono nisyanu syai'in utawi nglalekaken suwi-wiji minhu saking Quran. Kama kaya perkara syarah kang wis njelasaken bi iklan ma sapa Nawawi Imam Nawawi fi Raudhati dalam kitab Raudhah. Wa ghairi halan saliyane Raudhah. Wa idar jam 5 sampai jam kerasa. Wa idar taja al-qari wa idar taja al-qari falam yadri ma ba'dal mawdi' alladhi intaha ilahi la sa'ala anhu ghairuhu fayambaghi ayat adaba fi su'alihi wa la yatakallamu bima yalbasu alihi wa sunnah ayyaqula ansaitu kada la nasituhu wa idza taja'al qari falam yadri ba'dama ba'dal mauti alladzi intaha ilaihi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli salatan
salata wa sallim. Wa nafasi